Dadi wong becik ora gampang, akeh cobaane. Ya ngono kuwi sing jenenge urip, sing bener ae iso dadi salah. Nanging prinsip urip kudu becik. Mergo nek awak dhewe gawe becik, bakal entuk balesane sing becik. Ibarate kowe nandur pari, bakal dadi beras. Iso mbok masak, iso bermanfaat. Nanging suket, kowe nandur suket, bakal ya tetep dadi suket. Ya toh? Ora usah khawatir. Nek kowe dipaidu mergo gawe becik, ya wis santai wae. Menungso pancen ora padha kabeh. Sabar wae. Semua akan mengerti pada waktunya. Nanging, yo aja terus berharap dengan apa yang kamu lakukan. Intinya ikhlas. Berbuat baik dan lupakan. Terus dan terus. Sampai kamu lupa berharap balasan dari perbuatan baikmu.